Ibune mau ndelok ora ya? Monggo, Mbak. Sugeng dalu, Pak. Sugeng dalu. Pripun kenapa niki? Lah wau jane kula ajeng pengen nyanyi ning Mbak Cangik mung mboten bentuk keyboard terus pripun iki? Nggih nyanyi sing ngangge gamelan mawon napa? Contone napa contone? Contone pandang le wong. Lah jenengan apa saya kutho ning gamelane piye ya? Bisa enggak, teman-teman? Enggak ah? Bisa. Oh, Nyidam Sari nggih. Nyidam Sari nggih, Bapak Ibu nggih. Langsung. Anek bawa mboten saged e. Oh nggih, langsung. Napa jenengan sing bawani kula sing delok. Kula langsung bawa napa langsung jenengan mawon nggih, kula kancani teng mriki. Upama sliramu segar melati aku kembali dan sari upama sliramu margi wong manis aku kan bakal liwati Mitra Gebrobyos iki. Mboten sak susu, mboten sak grogi. Gebrobyos ora grogi. Lah keng napa? Ora ngerti kula. Ora ngerti. Kok bisa lho. Mboten sah dipikir. Ayo pun memper panek gembrobyos ayo amor semono iki sumuk. Maksude piye? Amor wong lemu iki marai sumuk. Ya ora lemu ora kuru ya tetep sumuk sing hawane sumuk kok. Ya ora, ya saya ketetekan semono kuwi jan. Aku ora ngapa-ngapa kok ngene. Angine iki lho, angin sing marai silir iki ketetekan. Oh, ketetekan, Pak. Ketetekan apa? Oh, bapake ora kok. Sinek nalikane nalika angin dalu joget Pak Katir.
Oh, dereng. Lah pripun nih? Mbok empon wae. Lah, dene rampung lho nang. Urung rampung kok empun. Gemblok biasa, Mbak. Pundi kula gentenane? Ngawur. Kurang sedilit. Kurang sedilit. Kurang- Kurang sak nul ngoten ya. Sak nyuk. Oh, sak nyuk nggih. Nggih. Nalikane Niki sampun tenan. Sampun. Oh, nggih. Sampun cekap nggih. Empun, Pak. Nggih, matur suwun. Mboten sah repot-repot. Alah. Bayang. Iya. Salah tingkah kowe. Salah tingkah kowe. Aku dadi ra penak to Mas. Well, kok. Masa mengancane kan terus dikek. Sik, kowe muni ra penak kok bareng wis rampung. Lah ya piye? Kok mau. Ngene lho. Ora apa-apa, wis tampane kuwi katresnane Pak Katir karo awake dhewe kok. Nggih. Atur nuwun nggih Pak nggih. Nggih, matur suwun Matur Pak suwun. Katir nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Nggih, ngatos-atos nggih Pak. Matur nuwun Pak. Telek. Aku ora penak lho piye iki? Piye iki? Alah wis rasa. Wong semene iki wis ngerti nek kowe iki nek karo dhuwit ki ngulik. Dadi nek ora sok muni ra penak wis Ya aku digawe. nek karo Pak Kater rak rung tau karo jenengan ya kulino njaluk nek iki mau kan ora. Aku ora njaluk to. Mboten. Ora diparingi to. Nggih. Tampani santai wae. Mas. Nek kowe mau kejaba kowe mau muni sawirane Pak Katir, aku wis saru. Nggih. Oh, ning kowe meneng wae kok Pak Katir dengan ikhlas nggogo isak terus diparingke kok. Aku sih ampun-ampun lho Pak, ampun ngono kandhani ngeyel kok. Au. Nek wis ngono kuwi tok ampun-ampun ki malah grengseng. Lah? Ampun-ampun Pak, wis ora peduli mesti ngono. Ya. Nggih nek Kang Lak duduk lagi. Ya duduk lagi. Oke. Ya, engko ndak topek kabeh duwite. Iya. Ngono ya, Mak. Iya, ternyata iki nganu kok no, acara merti dusun uga. Ya, ana ing ngendi Banjar Dadap kene pengajiane wis tanggal 30 Oktober wingi. Ya, Jalan Sehat tanggal 17 Kencing wudu Lonceng BKSBM 17 ya peresmian gedung pertemuan bakti manunggal. Oh sing ngendikane Pak Katir wayangane arep dikek ning gedung pertemuan. Iya sajake ning ora sida nek mengko ndak penontone ya ora mot ora iso leluasa turun kule nata sound system kangelan ning gedung iki gemrunggung ya. Kira budaya merti dusun 22 wayangan. Oh kira budaya mau awan saiki wayangan no. Ya ketua panitia Bapak Haji Katir. Oh kok Triat Mojo ya ketua. Iki kabeh wis ditulis nang kene kari maca nawala-nawala sing anu tumiba ning pangkon. Ya matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Sapa iki? Oh Fajar. Ya. Mangke kula badhe numbang ngendang. Oh ya. Wah, jan sip iki cah. Siji iki jan semangat banget ya. Kami keluarga besar Rizky Konveksi Gatak Bangunarjo mengucapkan selamat atas dilantiknya Bapak Inspiratun Katir Triat Mojo sebagai DPRD Provinsi DIY minta lagu Gerajagan Banyuwangi dalam kurung Tatin. Oh iya. Omah Rayap Desa Ilabur Banjar Dadap Saya Makmur. Amin. Nyuwun gugur gunung. Salam Jaguriko. Oh Pak Fauzan. Yo camat iki. Camat Banguntapan. Biyen camat Sedayu no. Oh iya. Saiki wis pindhane Banguntapan. Yo. Bapak Karjilan, Umbularjo Piyungan kula nyuwun lagu Caping Gunung. Iki nek ra di Pak Caosi terus ngogok-ogok sikilku iki. Ha iya. Caping Gununge durung, Caping Gununge durung. Ya. Iya. Semangat banget iki nek ora tak dhisikke engko ndak malah jawili aku saka mburi aku sok kaget eno. Iya. Saka Umbul Sari. Tak wacane komplit ndak diprotes. Ya.
Wong nang mburi kelir iki lho Bapak. Kula Bapak Karjilan Umbur Sari Piyungan kula nyuwun lagu Caping Gunung. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Ya. Ayo diaturake. Urut sik ya, Nak. Ya. Ki mau jane Pak Katir ngendika nek arep nimbali bintang tamu ning wis kebacut payu. Sopo? Masih ana. Mbah. Aku nek mungsuh kae iso watuk-watuk tenan. Ya dagelan iki anyan kowe nek ngrasake sih ana dimungsuhke ayu. Kowe nek sing ngerti dagelan Basya Rombok Perenjak persis banget. Iya. Ya kuwi asline. Iya. Nang apa ta? Wangun kae. Iya, ya ngono. Ayo diwiwiti saka Mbak Tiwi Caping Gunung. Ya. Neno. Nggo terus gugur gunung, Pak Camat. Ya. Alun-alun yo, Mak. Iya. Saben bengi nyawang. Monggo. Saben bengi nyawang. Terus Mbak Agnes, ya. Yen memajang mong karo janur kuning jejere meneh Mbak sapa kuwi? Ika. Ya. Kembang wae. Monggo. Pacitan Elisa. Ya. Pacitan. Ya ngreng kacamata ya usengit e, Sa. Kenapa? Kaya tuwa banget e. Ya ben. Rai-raiku dhewe kok. Oke, ganti rai wae piye? Ganti raine wondo gelem apa? Imut. Imut. Serwi. Jana. Ya. Jejere, ya Nyai Dasima. Ya. Kaya demit. Ya, mangga. Panas udan. Ayo anu bari neng TV. Banjar Dadap iki dusune. Ya ngerti dusun. Digawe parikan ayo. Potorana ya kena. Plotrokna. Potorana. Iwake megap-megap. Iwake megap-megap. Kentekan banyu. Wo, terus Mugi Banjar Dadap tentrem rahayu. apik amin yo. Yo Mbak Agnes. Yo. Aku kesadap. Nah iki mulane nek ora ngati-ati lho, Nok. Iya. WA iki iso disadap. Iya. Sadap Husen. Nah, iya. Ya. Konangan bojoku. Terus mugi dus
Dusun Banjar Dadap tansaya maju. Tansaya maju. Jejere Ika. Ya. Iwak kakap larang regane. Terus mugi warga Banjar Dadap. Heeh. Lancar rezekine. Amin. Apik kuwi ayo. Elisa. Ayo sa. Uyu sinden tuwek. Sewot. Ora apik kowe nggo mata iki ora apik. Tuku lensa kae lho. Apa lensa? Lensa sing dilebokke nggon mata kae lho sing. Iya sok-sok nganggo lensa, sok-sok kacamata ben variasi ngono lho, hidup dinamis kok. Dinamis. Aku iki mau ana sing ngrasani lho, Pak Sino ngejak sinden umur 70. Aku kacamata Elisa nih. Tetep manis kok. Di sawang. Yo. Berarti dirubung semut tuh. Merem sekedap. Karo mangan. Apa terus? Mugi warga napa? Banjar Dadap tansah lumintu karaharja. Nah, ayo jajare iki. Ya. Jenenge sapa? Ragah nyebut aku. Lah ngopo? Ngopo to? Ala ndak sebut. Ngopo? Pak piting modar kowe. Jok main-main kowe. Le modari ora kok kentekan napas ning mergo ambune kelek wae. Kok iso? Akeh iki ra tau mulih kok nyindir mombo ning Surabaya mbuh terus adus nendi 100. Ya wis ben. Yo. Apa jenengan adus po? Ora. Kene. Ana adus ki marai ngantuk Adus sore ngoyah niki ler penuk banget ae, mulo rasah. Tisu basah. Padha mambu ora rasa omong. Tisu basah. Sida ra iki? Sida. Yo. Lunga neng kokap. Golek sukun. Mugi warga Banjar Dadap. Heeh, rukun. Iya. Oh iya jejere. Ayo yuk. Sate kere Sing ngomong apa to jane? Hah? Sate kere sing ngomong apa? Sate gaje. Kae jenenge sate kendal, kate ngendal. Lah, kula lek ngarani sate kere. Mesakake wae dodol tenanan kok dunekke sate kere. Kae pancen nek dipangan cangkepe marai kandel. Saya bar mangan kae dombeni es. Wah, ling ngilangi dadak didithiki kok kijing lho, Tek. Sate kere terus Nyelempit ning untu. Tenan ora? Ayo tenan. Mugi desa Banjar Dadap kene. Oh, tambahi kene. Tansah tentrem rahayu. Ayo Neti. Ya. Tuku sayap. Jejere wis milang-miling mikir Wahyu. Wis kecekel dienggo kantone terus aduh apa. Nang kene. Ayo, apa mau, Net? Tuku sayap. Tuku sayap. Dimasak semur. Oh, dimasak semur. Mugi warga Dadap Banjar Ora Dadap. kaya aku. Kualik senengane. Tansah makmur. Jejere yo. Kilang. Wis kentekan ukara pisan. Yo. Ana wong mangap. Bener apa-apa bebas lho, parikan iki bebas, mangap mingkem bebas kok. Ayo. Ora apa-apa ora mingkem dhewe. Kelebonan coro gede. Apa? Coro. Kelebonan coro gede. Terus mugi sedaya warga Banjar Dadap. Heeh. Ginayuh panjangkane. Apa? Ginayuh panjangkane apik. Ayo, Pras.
Mula Prastiwi iki mesti tak keke pinggir dhewe. Mergo di antara sindesmen iki sing paling pinter dhewe asline Prastiwi. Oh iya. Ha piye? Wis kuliah barang dedeke isih semono. Ning Pasar Sentul. Pasar Sentul? Heeh. Ya. Tuku kutang. Nek iki jane ra ketemu nalar, wong ra ono kono iki. Ono aku nek tuku ning kono. Oh ya wis. Golek sik ukuran baby. Terus Sik lali ya. Mugi dusun Demangan Kidul. Balong Kidul, mboten sasurak niki lali ya. Balong Kidul. kene Demangan Kidul apa kene? Balong Kidul. Heh? Apa? Balong Kidul. Ya Balong Kidul. Aku mun Demangan Kidul. Rasa nesu. Ning ngono kok njuk nesu. Aku kira nesu mung genahke kok. Jangan teman-teman ya. Wah. Ayo kalah aku. Aku nek kowe iki mung sakmenekku, ayo nek ngantem mesti nggon sing ayo ta. Ora bakal ngarah sirahku ora kena kowe. Ya sak kenane. Mugi dusun Balong Kidul. Saya maju lan berkembang. Ngapa guyu? Pas kok angkok. Berkembang apane ya? Iya. Kata-katane kok ora nyimpul. Iya. Panas udan sapa bajute Mbak Ayu ya. Panas udan udan panas aling-aling Caweng. caping gunung. Ya, mangga. Misoa capek gunung. Terus Natian mangga. Nadyan wadon sarata landang Inomane inumane banyu bening. Yuk, Prastiwi. Dek jaman Yo, keo, yo, yo, nano, keo, awe, yo, keo.
Luar biasa ya. Pasukan joget sudah siap ya. Ya wis ora apa-apa mak. Matur sembah nuwun iki pirang-pirang diaturake no ya. Asing jeneng sobat ngebrok. Sobat ngebiar kok sobat ngebrok. Ayo. Kaose barang wis dadi. Ha iya. Topine ya dinggo. Heeh ya. Wah jan. Ayo ganti Mbak Agnes. Weh, mau ki Wahyu rung sida ya? Ha iya. Lali aku arep lali ayo. Aja dadi bebeda mesakake aku. Ayo yuk, ayo main pentas. Engko sing terakhir Agnes, ayo. Ayo. Penari sing kondang sok njogeti bedayan mije lagu dompo. Sing bener ki mije lagu dempel kok ya. Pak, kangen kalih jogetan kula napa? Piye? Kangen kalih jogetan kula. Wayang. Jogetanmu ya mung biasa ya. Arep. Torak lain daripada yang lain. Ah, ora iso. Lain-laine nggono apa? Sama saja. Iso pas aku ora. Ha iya, ya mung kuwi. Aku iki wis tuwa ya angel kon ngepaske. Omeng kari manute kok kangelan lho. Ha iya. Mesti lusut. Mesti lusut. Udus maksudnya. Ayo nembang apa yuk? Mau ana pamurid saka Briptu Agung Nugroho mau. Apa jenenge? Apa jenenge? Kadung Tresna. Ya, oh kecil ya. Madhep rono kok ngadeg kok madhep sinden-sinden. Alah dene le dandan, alah dene nganggo lensa barang. Sing dinaiki kaca irunge ayo rambegan. Ayo. Sida ora, Pak. No konsentrasi. Rino wengi dadi ati nek suarane pancen ya
cah iki nyolong bedhek. Kowe ngapa itu? Nyolong bedhek kok nyolong bedhek. Tanpa dahar, tanpa nendra. Ayo ora duwe. Ayo. Nek arep dipangan apa? Tanpa dahar, tanpa nendra. Kayung yon marang wong watuk digeguyu. Engko nek sakku nglucu geguyu wong watuk kok digeguyu. Ki watuk tenan e. Kene setan tenan. Iya terus. Kayung yon marang slirane tansah kumawanging netrogen netra netra anoman cancut kudu anoman obong kok ora jero ati adung bayan kadung bayan tresno tan liya amung tan liya hamung sliramu saiki wis gelem latihan ketoprak barang terus oh iya mboten wong aku ngerti fotone kok niku ki mbah mbok menawar dinggo prahmen ana sing njaluki prahmen ning nggon wayangan ra wis siap lanange wayu anu wedoke wayu lanange nurboe apa ngetoprak kok lanang basa Indonesia sepatu cempluk satemah lara lamat wis katon tejane tunong detunong kuwi jogetane alus tangan tengen maju sikil tengen maju ya lamat wis katon tejane hamba
Hitungane wong joget ora. Lamat wis katon tejane kentang dedet entang kintek entak kinting kintang dendak iki buang le buang ki rasa ado-ado ndak ngenengi kancane nah iki hitungane ngono aku kowe mau ora lamat wis katon tejane yen kesusu aja bacaanmu sarwa wagu ayo gawe bacaan sarwa pasti ternyata tak teliti yo, ternyata iki sarapmu sing ora sinkron. Piye to? Sarapmu iki kudu tok presake. Ora ngira na tak te ndang dandu jeng tung jeng ngono ki bokong. Niatmu arep ngobahke bokong ning sing ngobah ndas. Dadi sarape wis ora. Dung. Kok kene lho. Kecekel penyakitmu saiki kecekel. Saiki kerasa. Wah. Siap, besok diulang. Udah belajar. Dadi dipaske. Tung jreng iki megol. Kok ngene kowe mau. Dadi niatmu pikiranmu kan ngobahke bokong. Nek sing ngobah sirah
Kuwi berarti sarape sing ora Ya sinkron. wis Pak sak tekane sik. Alon-alon ya Pak. Heeh, ya. Ya. Nah, percaya delaken kok. Nek digaweke kembangan kendang ora kleru. Ah kowe iki arep ngobake ngiwa kleru nengen kok. Dung iki kudune nek mlakune iki wis ngene, bangkekane wis mujur ngalor. Iki mengkari gabitke ngalor. Lah kowe ora dung. Malah ngidul. Kok kaya ibu-ibu nunggang motor. Rating iku menggok nengen. Ora wani. Pak. Ora wis wani. Sip ya. Ya mangga. Bacaane sarwa. Anak iki sing maeka yoga iki. Dung prok. Mula sok dipaslin. Ting. Nek carane mobil ki dipaslin dadi nek nggon. Ting. Denku dikandani. Nek sing ngono ki pas kowe maju wae, nek aku biasa wae. Ya Ting. Peliriki. Cokot sisan. Yo, serius ya. Na dung. Jeneng. Enggak ora obah aku. Hah? Kowe nek ora obah bojomu ngetoprak lho. Oh ya. Ha iya ya. Yo gawe. Bacaane sarwa asri. Terus saya terus. Ya wis. Sangone ra, Pak? Hah? Aku ora tau tok kei, Pak. Nyonyo tak sangone. Oh, wis ora apa-apa. Heeh. Pek to. Nggo tuku paslin. Anggere megol kok nyuwara. Baca tung krok. Ya ora apa-apa ya. Ya apik ya Reng. Wah ya karang kabeh iki ya kudu dijajali ngono kuwi. Heeh. Ha iki kidule dijajal ora ya? Apa? Kidule dijajal. Wis kidule men menikmati ndahar kewaci cap Rebo. Ayo Nes, kowe Nes. Mesti le nyokoti ngene. Oh, dar wae. Cuman wae. Ayo saking mangkele kaya dar. Terus yo Prastiwi seneng banget Prastiwi. Iya. Kembang rawe Nes iki ana pamundutan. Iya. Ha saiki iki karang sinden ki duwe pethingan dhewe-dhewe. Elisa ki diarani si podang kuning. Heeh. Terus apa jenenge iki? Apa jenenge iki? Apa jenenge? Tatin ki si lali jiwa. Anu.
lali janjine. Maaf. Terus si sama jenenge iki si sapa anu Ayu ki bajidor kaut utawa apa jenenge iki bajing loncat, si bajing loncat. Nek si Wahyu si Malakama. Iya. Agnes ki si apa jenenge iki anu jenis si kembang rawe. Ha iya. Ora sanggo bawa, langsung wae. Langsung gedruke. Gedruke sing, gedruke ping 3 ambles bumi. Gedruke ping 3 ambles bumi kapan ora? Mangga ya.